ini semujuk ini sepoi-sepoi kan gitu kopi apa ganda mending kan ya wis kopi ae lah. Untuk kopinya kan enak loh, camai lah. Wah, kawinnya jadi segawon. Ini iki lho, kopi saya sejuk. Wong kurang bersyukur. Kayak dana ndak iso. Ambek urip yo seneng-seneng sambat. Nek gapi. Nek sambat terus tek beku sing repot sapa jal. Wong tuamu to ngene. Ndak iso mikir belas tenan. Ge urip yo aja megah-megah. Muga-muga ya penting iso mangan ngono wis sukses wis jenenge. Gak ngapus ya tenan. Aku lo Islam. Tenan. Lagi nek gawe terus gak ada meneh. Aryo oleh hasil kanggo keluarga. Apa to iki? Apa iki jan? Piye to jane? Wah, sapopo guyang banyu. Cak nganti saking tenan. Kopine kok batang gosok campur apa iki? Banyu. Sejuk barang kok ya dicampur banyu. Sorry, gak sengaja. Ora sengaja irang kuwi. Soalnya sampai anak isu udah aktivitas. Ibu bene to, jenenge wong ngantuk. Iya, maaf. Enggak maaf. Udah, garet ono jil kowe kok. Sampai anak itu. Iya, wong kongkon mak gedhi ngongkon. Aduh, wis tak kuat. Buka bisa. Oh iya, aku lari. Mau tak sak banyu nek. Ngondo. Wes sae wae. Kok garet. Garet sih, enak. Empung sih, Cuk. Wes, jalan. Nyajal.
esok tangi turu pengen ngopi ora lali mangan keju karo roti enak tenan seger tenan wis biasa karo rokokan dipenake omong-omong cak Pas petai bagian kono wong akeh. Pratele ae. oleh hasil kanggo keluarga ngopi pancen seger tenan waya esok ngopi sinambi Petai wis sak jam. Terus pancen seger tenan cai kan mah tuh lah. Cai ben obat. Turah saya suka dah no marah ora no marah ora nah turu ae yo isu dan aktivitas sama ora belas Bajan, abu wedhus ah. Gaduh ah. Rasa ngono. Sopo sing ngono. Dah. Abu wedhus nanti. Assalamualaikum Lur. Waalaikumsalam. Nyapa kan mau tak sawang kok. Gelo ae. Enek masalah opo jane? Lah piye to iki jane? Karo kanca dhewe rahasia barang. Yo omong terus terang. Coba ngerti kancane sange mangi. Ngono lho. Weh. Aku nganu lho. Mulai dino Senin tanggal 2 toh? Yo, kuwi aku. Ulangan di sekolahku. Makane aku yo bingung. Sesuk pisan. Jan. Wah, aku ngono to. Ya wis, tak dongakne bijimu apik. Amin. Terus bijimu yo 100 punjul. Amin lho. Biji kok buka 100 to, Mas. Ya ora apa-apa, lek Allah menghendaki. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku. Tapi terang ya, semangat. Aduh mampret. Gak wedi ulang. Ngene ya, strong ngene. Ngomong dene Persik bar menang lho. Juara galuru. Terus juara menang lho. Iya menang. Menang. Juara untuk pemain terbaik pisan. Pemainnya sing gelandangnya kok Aryono lah. Topik gitu. Oh, Topik. Ya wih. Jangan ini bernaraan deh. Wih, jarak konvoy deh. Warning. Dia sip. Tinggal ke siji penantian ya. Ngeri Persik iki.
Wis lek ngono. Sing semangat. Aku tak kuwi dhisik. Soale nek undangan tahlilan soalé. Yo. Wis, cek yo. Wis. Cek. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku lali take delok nyileh. Ya, keren. Ambek yo aja sering-sering sambat, ngene gapik. Kayak yo kuwi. Nah, ya Allah. Wah, lho. Iya toh Kang. Oh iya, oke, ya ora Kalau tes jauh. dah jono duwe wis. Kowe ngali sik wis. Ngalih. Ini apa ya? Le. Sing. Ngising kok. Tidak mending ya tenan. Oh, kameramen kuwi. Suwung Mas. Mas, suwung. Iya, Mas. Sama lagi beda sama susu. Enak makna deh lali aku. Alah. Masih, Mak. Ayo. Mak terus Mak. Sama lagi beda sama susu. Weh, aku neng kene lagi gawe video iki san. Judulnya apa videone? Kopi pagi. Semangat lur, besok ulangan. Iki neng kene aku arep berkolaborasi karo Wajah Wong Anyar. Jenenge iki. Sapa jenenge? Wong lawas deh, tapi kui. Apa? Lagi metu saiki. Halo guys, gimana kabarnya guys? Saya pemain lama tapi akhir-akhir ini saya soalnya sibuk guys. Jadi saya baru muncul kali ini. Tonton terus videonya. Jangan lupa subscribe dan like, share ke semua grup kalian. Oke, wes, ini tok ya. Bye bye. Bar mlebu koran bocah, mlindi bocah. Iki aku tak nggak video sik yo. Nah ngono. Sik tak let's go sik aku.